piye. Aku kan wis omong to ya. Kan awal wis omong gone lunyu. Lah malah tok getning. Wong kene iki rusuh. Gus, Lah kok iso rusuh? ibu-ibu iki lho. Lah kok rusuh? Lah ganongane lunyu kepleset ngono lho. Lah ngerti. Lah kok nyenggaki komen. Piye? Mantap. Anyep. Seger. Gurih. Lah iki masane delok es teler apa piye? Wong ora rasane. Aku ora nangis. Aku yang kono ki mau sirku acting. Bosok tenanan keplesek anyepe tekan jero. Yen jauh bapak berangkat mengke kula wangsul teng kota jenengan samuni kathok. Wis tak ngomong kok domo ngene udan-udan ngene iki nggawa kathok loro. Orang nggawa kathok iki dalan jetis dengok ngalar. Heeh, ora nek bakal kathok Indomaret yo ora enek. Tenan iki jero lho. Sampeyan peru lho, iki anyep tekan jero lho. Anyep tekan jero. Ayo. Mbah sinten jenengan? Ya, tadi balik ngentet ning banyu terus suarane mlebu. Sing kula pengen kenalan jenengan Mbah sinten? Bojone jenengan jenenge sapa? Ukurane kathok Pak Har pira? Bos yo. Lah kuwi jumbo. Wong kene iki wong setia. Wong setia. Awake dhewe ganongan disetelne lan ditokne bengi. Penontonnya tetep utuh. Luar biasa lho. Wong setan ngene. Lho, wong mutu wetan ki lho. Solidaritasé. Apa? Solidaritasé. Nyunyuk wae. Solidaritas. Kuwi kompak. Senimane wargane lek reokan lho tumplek-blek. Penontonnya masih udan ya tumplek-blek. Wong sing setia apa ning kene sak suwi sapa? Tutik untune mrono titik. Kaya ngono. Sing penting iki mau gumak. Heeh. Dadake enek selawe. Jandilane enek 28. Sing wedok 26, sing loro belo. Sare. Ora kok Negara maju. Kita Kita walaupun hujan, penonton setia menemani kita. Kita tetap pentas yang terbaik. Andre totalitas. Oke. Masih bersama Singo Kutu Wetan.
Ora panas teman. Iki anyep. Temi senep. Ini kuworo. Gawe cacile kok wani nyereni wong senang. Lah aku ki lek sikile dhuwur, lek sing gedine kaya ngene, luwih ora sopan karo ibu-ibu. Mulane aku ning ngisor. Iki termasuk menghormati masyarakat iki. Lho, ini ki sungkem sret. Bayar dulu jajan. Sungkem sret. Bayar dulu jajan. Lah yo boleh ini. Piye bokonge? Nek contohno. Contohno. Bokonge ora ning ngisor. Ya, oke. Contohnya karo merling. Ayo, Cak. Nyapot tangan Tonta kodeng. iso. Tonta. Oh. Oh. Iya. Yo. Oh. Iya, Bang. Iya, oke. Saiki nyeneni sing tuwek-tuwek ora oleh ning isor basa anu wis cah cilik sikile ning dhuwur. Alah kukur-kukur. Kowe kelas piro le? Ngene. Kelas 4 sekolah endi? Omah endi? Pak kepala desa kene jenenge sapa? Oh, Bener ini. Ya bener tak nek wali Pak namine sinten? nah. Ini wong gampang. Ibu-ibu wis genah jenenge Tini. Tini. Iya ta? Tono. Ono. Tukiyem. Sing ora penak. Apa? Nek kono lah jenenge Panto. Lah kok iso? Mesti bojone buta. Oke. Ya, le. Yo. Oh,
Terus asli naon budaya terus naon budaya. Sing ora bisa aku ya. Iki gondel apa-apa. Dulu. Apa rantai wewe. Ya iki. Bilang kabeh iki lek serasi. Urung cethuk ya dure padha. Sing itu sing wanita cantik gede dhuwur, sing lanang ya cak ganteng putih. Sing omong putih ya kowe dhewe. Salah sing lanang ya betek. Ngene iki pasangan serasi. Iki lho benak. Sing lanang kaya Arjuna. Sing wedok kaya ojo kaya ngono kabeh iki. Mongke pasangan serasi. Lah iki kebanyakan serasi kopi susu. Kopi susu. Kopine suci susune. Lah iki luwak wit kopi. Lah iki luwake. Romantis. Loh, romantis. Dari hati pandangan iki nyekel deh. Sret bukano. Sret. Ya toh. Ya toh, hati kaya duwe mane kon. Edan. Iki dia ngomong halus. Bocah kocok. Kesuwennya. Ini halus, ini ono secara halus. Ya. Nah, kok jawe susu. Biasanya terus ke susu lho. Ini ono sing romantis. Ma. Romantis apa? Elah, wong pahit tak? Topo, ada luasa. Oh, rasa romantis. Payungnya 2.000 kan lho. Aja kaya kae ya, Dek ya. Tenenge dimimi ya to, sampe kaya ngono ning mimi. Genah to. Dek Tiffany duwe ngene ngono kethek diobeni. Lah, aku wong bedane gelas. Bisa. Aku kethek ora apa ngono tergiling. Tergiling. Iki romantis ngene iki wae aku mau. Romantis. Ya. Suwi ne. Me ono kuwi. Mik. Siap. Ya. Mari ngelak. Kayak ngomongin cemple. Ya matur suwun kanggo masyarakat kutu wetan. Nah, niki jane ya adem gawe. Tiffany rene. Ya. Jadi luar biasa. Pokoke muga-muga kutu wetan sansaya ngrembaka. Apane? Mugi-mugi diparingi ayem tentrem. Mugi-mugi panenane melimpah. Muga-muga didone saka penyakit. Amin. Nggih, matur suwun sangat. Nggih, niki wau wedale sampun cukup. Jan pagelaran seni riok niki.